Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi. Nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Sabtu tanggal 22 Maret 2025. Cikal bakal channel ten Desa Plumutan, Banyudono, Boyolali. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Kyai Lumut. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Kyai Lumut. Kula paring mangertos makomipun. Dan niki tertib Kyai Lumut Pelumutan. Nek beto motor saged diparkir ke mriki. Kula damel durasi gangsal menitan mengke. Kula paringi perso makomipun Kyai Lumut saged dipadosi ten Google Map sing damel kula. Makam Eyang Kyai Lumut. Nah, makamipun ten pojok pinggir dalan. Kula lewate ten parkiran, nek lewat ten dalan mriku cedhak. Ning kula lewate ten parkiran. Ngetutke dalan niki mawon. Makomipun ingkang cungkup ijo nika. Kula damel durasi mengke nggih maksimal 5 menit. Oh. Nek saking dalan cedhak niki pinggir dalan. Ning kula ndamele saking parkiran mriku. Menika makomipun Eyang Kyai Lumut. Cikal bakal Pelumutan nih. Banyudono, Boyolali. Menika makomipun. Kula ndhewa sampun suluk, sampun donga nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Menika makomipun Eyang Kyai Lumut. Cikal bakal Pelumutan, Banyudono, Boyolali. Niki asmane kula paringi perso. Ten nginggil. Informasi saking Cikal Bakal Channel. Dinten Sabtu tanggal 22 Maret 2025 nggih punika sowan ten daerah Banyudono, Boyolali. Mbok bilih konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like lan di-share. Mangaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel sowan ten Eyang Kyai Lumut. Cikal bakal Pelumutan, Banyudono, Boyolali. Matur nuwun.